Ayo tole danang. Mula padha sing ati-ati para prajurit. Kaya ngapa lah katrigelan. Yo. Ya ae. Jas. Weh. Turangga krucil. Sesarengan Mas Prabu. Yuk. He. Lo. Yuk. Oh, kanan kiri pripate milang-miling seminggu jiwat gawe sengsem kang mulat busana mira sutra pancawarana lelengen beksan oke mati sejogetan ayo Lim dikepenake Turangga Giri Budaya tunas hae prakat tenut adik mikir apa sangga uang adik tanpa guna lungguh cikang adik sebab apa timbang susah adik sing gembira yen gembira nyapa panjang yuswa jangan lamun ayo guyu timbang susah adik ayo padha guyu ayo ger ngatian sing ati-ati cah bagus Turangga Giri Budaya ger kembar ataing wonten 8 Mas yo alon-alon bae lan uga ditata barisane nggih cah bagus suwe ora jamu godhong tela suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu godhong kecubung suwe ra ketemu pisan ning ati hae op lah ya op bakul son lah iki ana bakul son sone akeh lha dalah yo kaya ngene lah bakul son ana jenenganipun Mbah Mandor Gunung Bolo lalu ki wonten Rafa Ganur dan juga Idola. Hehe.
gendut lekting boten ketinggalan hak he to nah yo ayo le papane rada wiyar ker tak obah ulang-ulang uga sak mareme atimu yo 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 ho ha ha yo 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 peduli bledose gunung wong yen lagi naksir ora peduli yen perang noklir wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat carene wis sudut apa-apa kudu loro nadyan ora duwe duit direwangi beda apa-apa kudu loro ireng blangkir nek sapa dik ireng blangkir ya duwe lambe tipis nek sapa dik pakaiane nek sapa dik pakaiane ya duweku ireng blangkir nek sapa dik iki piye dik nek sapa dik mestine ana sing duwe iki piye dik nek sapa dik
bledho sing gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir nadyan lagi bokeh direwangi tetak tetek jarine wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nadyan ra duit direwangi kredit jarine wis jodoh apa-apa kudu wong loro irung blangir weke sapa dik irung bangir yo duweku lambe tipis weke sapa dik lambe tipis yo duweku janggut nyantel weke sapa dik janggut nyantel yo duweku bangkeane weke sapa dik bangkeane yo duweku iki piye weke sapa sing duwe iki piye weke sapa iki piye dik weke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe Hey, oka, doyang titik. Hey, yo. Lolo. Hey. Ya. Oh. La. Mereka saking bareng Fafi Ronggo kiri budaya Pak alon bae nger para satriya Rong Kucing hei Yo!
sore padang bulan ayo kanca padha dolan rene-rene bebarengan rame-rame do jejogetan kai-kai rambulane yen disawan kok ngawe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore ketuk asale saka tela potong entuk iku tambane apa ketuk asale saka tela yen ra petuk atine rada elo aja ngono mes aja ngono kadung janji aku mangko gelo goyang bersama Turangga Giri Budaya Bapak Yudhoyono. Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolan rene-rene bebarengan rame-rame do gegojekan yen ra petuk atine rada gelo aja ngono dik aja ngono kadung janji aku mangko gelo
Sapa bisa arenono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tawi nolak lapo ada itu waranane saka pohon asale yen tan burung enane mung blangga-blangga ayo le karo ngenteni sing mburi kae durung rampung ditandake maneh tak rampung oke yo yo klingklong numpak andong ngebel klingklong graya-graya sae kosong kantong bolong adi gendang atendang goyang semaran imbalane bunang kendang rokat gambang ilang samar atiku ora jumalah ora cempleng aku pandang goyang semaran goyang kiri goyang kanan kiri budaya ayo lo Mas Huda klingklong numpak andong ngebel klingklong graya-graya sae kosong
Semarang imbalane bonang kendang retak kembang ilang samar hatiku ora sumelang ora cempleng kumandang goyang Semarang goyang sithik yo ayo ngene prayitna sing ati-ati turangga giri budaya hey yo hey jos ayo ger melayu ger ayo yuk so